Ora ning tunggale ora ening tunggale bocah iki. Penak to kendhane Mas Meri? Bagiku itu adalah sangat-sangat biasa. Lambemu kadung leh kungkelem kaya ngono kok bagiku. Lah sing ora biasa iki sing piye maksudmu? Ya kurang seser lho apa nih kan Salindri sebagai bintang kok malah kendhangane mek sakmono iki. Wah, karepmu rada keras. Nggih ta? Maste sing sok-sok neh iki lek nyepot iki sing rada banter titik. Nangis sak jole ati. Banter-banter terus rontok. Kayaknya lho. Gue gak tau lo tak omongi. Sinden lo juga tojo banter-banter. Mari bapak duwe pabrik idep. Napa? Pabrik idep napa? Yulek rontok sebagai pabrik idep. Dijeneng nih cap jempol. Lah kok saya cap jempol napa jempol wonten rambutnya? Gue sekarang ngerti karpu aja. Lah nggih kudu dijelaske jenenge cilik. Tegese nek warang gono ku len joget keseseren mengko bakale rontok akhire bapak gawe pabrik idep. Lah niku napane sing rontok? Jempol. Lah nggih niku jempol kok enek rambute. Jempolen jenengan apa wonten rambute mboten to? Ya ora. Lah ngerti iki dhek. Ngen kula nggih mboten. Sipake sing ora ngerti. Niken Salindri. Iya, Sugeng Dalu. Iyang. Jangkrik nang ngono. Kok iso eyang iki lho? Lah pripun? Iyang apa maksude wong tuwa? Nggih to? Nek aku kok celuk eyang ki rasane ning panggung ora lila. Lah kok mboten saged? Ya maksudnya nek sayang sakit. Itu baru saya bisa menerima. Sayang. Hati saya kan masih punya asmara. Artinya sayang iku lek sebutan nama pacaran itu sayang. Lek kula teng jenengan nggih eyang. Mengke lek apa rumahmu wajahku wis ora mumpuni cedekan. Oh mboten romo ki Sunda Kang mboten. Dadi wajah jenengan niku tasik kelihatan enim. Ya ngono rata. Is the enom. Celuk. Mas. Yo ya Mase, piye kabare Mase? Oh gitu ya. Piye kabare Mase? Ngono lho. Wong ki wong nek petuk karo wong tuwa aja sok ngomong nuweke, ya. Iya. Enggak boleh. Oh iya. Neng yo aja sok ngomong wong tuwek kaya cah cilik. Yo wonge yo nesu neh. Oh iya, ndek wingi wonten tangga tanggi kula niku mah. Iya. Gitu, kula lakke wonge niku pun sewepuh mah saestu. Nggih. Wis to. Pak jenengan kok tasik kados bocah ta, Pak? Lah kok nuwesu? Soale ra ndek untu. Untune. Dadi mangkane yo tak lokne. Oh ya kuwi yo ora kena. Wong maksude untune wis sompong. Nggih. Kados jenengan asih jenengan lek nang damel untuk pasangan ta niku. Ora tempiling pisan kok sira to. Untuku sing sir kro wae ora ene kok untuk pasangan. Asli iki, Nduk. Oh, asli. Oh, asli. Mboten saged dicopot. Lambi. Mboten wonten niatan damel untuk pasangan. Beh, niki ana iso mirangne aku to, Prof. Mulai rok tembel ditanono ngene. Ma, jenengan mboten kangen kalih kula?
Piye? Mboten kangen kalih kula. Ya kangen ngono. Saestu. Lama enggak jumpa. Lek kangen nyangoni na. Ya mesti to engko tak sangoni. Alah, tenane. Iya. Okay. Nek sampeyan iki jane anrung ngerti duwe sing ngerti duwe ora ibumu. Kene to rada cedhak aku kene. Aku sih orang gondo ambune wong wedok dadi iso kemrengseng kene iki anu. Rada nyedak kene aja. Mboten saged niki pon pok niki teng mriki. Ngopo? Pok. Maksude? Pun maksimal pol. Ndak mau dekat ke sini. Nggih, mboten apa-apa. Nah, ya ngono. Alah jenengan ta kene sing meksa. Lho ndak maksude kan apik to adegan ini kan. Ini kan kreativitas di dalam harus sinden ini ukur-ukuran. Nah, ini yang bermakna artinya ojo nganti sinden karo dalang itu berhubungan cinta itu tidak boleh. Lateng apa? Itu larangan. Ku gagal nih panggung. Gitu omongin duwe bojo dalang niku mboten penak mau tak omongi mau. Oh, jangan niku tak ceritani lek duwe bojo dalang niku mboten penak saestu. Kok iso ora penak sebab apa? Bojone akeh jarene. Ngene apa mboten? Ora ngerti kok iki lho sing ngomong iki lho sapa kok yo ngerti bojo. Lho, tirose kan cita ya, dalang tirose. Itu kan biasanya banyak sing edani. Karena dia punya kemampuan untuk berbicara iki. Mas yo sinden kan yo akeh sing edani mo. Tapi lek sinden aja nganti geleman. Ndak dalang niku nggih mboten nangsal geleman. Lek wong lanang geleman ndak masalah, tapi lek wong wedok dadine ora baik. Oh ngoten. Wong lanang kuwi kudu seter. Lah jenengan nggih geleman to, Ma? Yo. Yo ora mesti lek ditawani ngono yo sok spontan yo sok gelem. Tergantung kebutuhan. Tergantung. Nikane sik cilik urung ngerti dijak umuman kuwi kok. Lah coba saiki nembang sing kenakno. Ini ibarat ya, ya, ya. Kayak ibarat satru, ini kayak tembang satru kaya roh jenengan tetes Deni Cuk Nan ya pokoknya gue tembang satru rasa kayak Deni Cak Nan. Oh niki tembang satru saya ini gini sih tau gini kulo ngepas nih nada loh sayang ngepas nih nada nih gini ngopo kuping ngurak kan kersane cetho beh gue lho neng gini tembang satru neng gini tak Rotok dur. Ora usah cemburu jah kowe. Ah. Angger aku cedheki nikah nang ucap. Mbak Jijahi malah seneng ya to, Mbak. Cedheki anake. Tipe sing tak tresnani. Wong sing tak tresnani. Tak gawe sandara ati. Bojo satru wae sayangku bagiane dalang ngene lho nyedhek wong ayu ditembangke lah awe nek kebebasan to ngene iki jenenge wong cah cilik lho wani arep Saliman iki artine mo apa Saliman iya ra apa jajah rasa percaya terus? Mboten jenengan serne pun mambu di serne jenengan mboten damel reksona toh? Reksona, orang masak mambu ya orang saya merek deodoran saya itu selalu menjaga awakku ki ambune kayak jari anyar we. Ngono oh, lho. Berarti badak jari anyar nih ku malah badak loh kaya apa? Jari anyar tirase maksudnya jari anyar yang ambune kan kreseng-kreseng ini badek teng pasar kula niku jari obralan jari anyar badek nih badek dasmu gue diomongnya terus no ne trimo kabar konco po aku ngerti kerjamu aku kelingan mendul ke atiku aku kelingan zaman gabungan harus mendul po, mendul susunya mendul gawat ini jaman lah halah halah kok ya sing dieling-eling kuwi terus terus nih beli nih aku nyuara ini cedek nih lo mige ini bisa cedek
Aku ngerteni, aku ngertenimu. Ngene jane wis dibayar 20 juta ro Mas Deprine. Sik oleh jam iki mang ngono. Napa? Duit. Sik 20 juta niku sinten? Ya yaene wis oleh sakmono ngono hitungane. Lah ya sinten sing entuk sakmono? Aku. Wah, wow. Niki kan salintri nggih. 150 juta. Ninggal das. Sanggrogotik. Piye ta, Cetam? Piye ta wong? Pacet piye? Niki kan salindri nanggap niki kan salindri niku sewengi satu lagu niku 20 juta. Ninggal das. Ninggal das. Dasnya yang dituku. Dadi dasmu diketok ngono kuwi ya. Alah, niki lanjut apa mboten? Iya, iya lanjutno to. Jangkrik iki rencana. Kowe iki jane anak soto to. Dadi rasane anak jenengan. Mbahmu biyen dadi apa? Mbah kula mbiyen dadi maling. Kan gua aja usahamu. Seni ya. Maksudnya mbahmu maling tapi senine bapakmu. Lho mboten, maling-maling sing barang apik ngoten niku. Kados maling pahala ngoten niku. Oh, ngamal. Iya, siap. Eling karo bab ngamal ora kok mbahmu maling tukang nyolong pitik to. Lho mboten niku le mbah jenengan. Kenak mbah. Kowe. Kok iso lho kowe to. Yo mbahku yo kaji nduk. Sinten? Mbahku. Mbah jenengan? Heeh. Lah tapi jenengan mboten kaji. Badhe aku mangkat terus kaco. Lah ten apa? Numpak perahu, perahune kelem ngene lah. Kaji yo numpak perahu sedaya dipangan paus. Yo kaji mbiyen perang numpak perahu. Lah, yo mboten wonten jaman riyen niku kaji nek mlaku. Aku kaji numpak perahu. Kowe karo kaji mlaku nyeritane ngono sapa? Lho, Mbah Kaji niku biasane mlaku. Jangan mlaku kok kene arep ono. Tong tanggi kula niku namine Mbah Kaji. Terus piye kuwi? Biasane mlaku lek ben isuk niku. Ora munggah kaji to Mas. Lah labemu kok iso. Jenenge Sukaji tapi renek aneh. Enek ngene, Cimbah Kaji, Mbah Kaji ra iso ngaji auci duk beduk beduduk. Apane beduduk? Ngono. Adeh-adeh. Yen jenengan ya lucu. Kowe iki ya lucu kuwi wong diomone munggah kajine ngarepke numpak prau kok jarene Mbah Kaji ning tanggane dheke mlaku mergo jenenge Kaji. Sak pira, Mas? Aku ngerteni. Aku jebol kupengku kuwi lek rada jebol kupengku. Dadi rasa kan emplek wau. Lah jenengan kan radi. Budak. Kak, mboten. Tirose sinten? Kok jenengan ngaku? Oh, aku ki ora budek tapi lek kan buangane adoh ngono ra. Oh, kupinge silinder. Hah? Niku kupinge. Apa nek kuping kok silinder lek mripate silinder enak ora nek kuping silinder. Kupinge sudah krungon. Lek basa alus iki tak napa Rama radi suda pamireng. Oh, napa Rama radi suda pamireng. Lek kasare piye? Napa Rama? Napa Rama budhek? Lah ya kuwi ndak bener ngono lho. Oh, ngoten. Dadi Rama suda pamireng. Heeh, tul aku ya ngono. Tul neh, nikan enek-enek kene gak tul. Dia mau komentar apa sekarang? Siapakah dia? Aku tahu hatinya. Oh, tahu isi hatinya Romo? Tahu. Itu kembaran saya loh. Kembaran apa? Kayak gerdua kembaran.
Apa lu lihat-lihat? Ya kamu lucu. Lucu kenapa? Seperti Filipin, seperti. Kok Filipin dong? Lah kok. Oh enggak gondol. Bubuhu, bubuhu. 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 Gak ngerti ku bobo, wong bobo kok jari boboro, anten kupingnya rotok. Kuping denggelmu kuwi lak. Nuh sewu, ku lo anu ngadek niki? Iya no. Oke, sinemeng, sinemeng. Uang, uang sing tak tresnani dadi sanjarane ati. Mbok aja satru, satru wae sayangku. Mek terima tembang iku ta? Nyapa? Terus aku dikira cemburu ngono? Mungkin tidak bisa. F Mas F. Wah. Le nyabrut. Wong kok ngene kok dibanding-banding. Cemburu iki gadare saya tak banding-bandingna karo awakmu. Oh ya oh aku ya. Lho cinta ta aku. Enggak mampu dhek ngejar aku. Mungsaku. Lu nangis ta. Oh ya bar iki tak balesin mek lambung. Tau njaluk ambung aku tak kapok. Menengok. Oh sampean mon aku nyanyi satu dua sama nyanyi dibanding bajingke. Stop ini orang satu karan, tuh tak untung, tak tuntak ke tuntang kafe. Aku nggak terima, orang terima, tak nganu lagu. Nengok ini, de, iya iya, de. Efek gedang lu tok sirahmu mat mantuk mantuk. Sik. Wong kok engko paling kowe wong kok ngene dibanding-banding ne isane lagune kuwi paling. Wis ngene kuwi paling ya. Gak perkarane apa jenenge satru terus apa. Wah, panganane teko. Aja dibanding-bandingke gak perkarane ngono, Pak De. Terus niken iki sik cedhek diluk kok wis kepikiran gedang. Apa maksude piye tak ya? Sik mboten kok perkara satru, mboten kok perkara banding-bandingke. Niken iki sik cedhek jenengan diluk kok wis kepikiran gedang kluthuke jenengan. Luwe yo. Iki kan bakal gedang. Ya ampun. Enak gedang Nika. Susu, gedang marlin, gedang rojo. Ya ampun, berarti romomu ki tipe gedang sing ya apa? Gedang kuwi gedang anu lho. Gedang bolok. Apa? Kowe ngomong apa lho kowe kok iso gedang bosok bareng gedang pencut. Niku lho pecaten. Lho penonton apa penonton? Penonton to. Ben nek penonton wis pokoke ra mulih ngono. Gedang apa Pak Den? Jenengan badhe ngendikan apa? Gedang sing dawa lah aku sakmene. Gedang Lumajang sing dawa ndelole anu. Debok iki debok. Debok iki. Gedang biar. Dang biare lho de. Ya, manuk kuwi ngono kuwi. Nuwun sewu. Sik ta Pak Den jenengan nuwun sewu nggih cangkeme niku lho. Cangkem dasmu kuwi iki sidan kok nyangkemne dalang. Ampun. Ora ampun bos. Sik mo. Niku manuk napa sing maksud jenengan? Lah hubungane opo? Ora, lek manuke sakmene lho terus kurungane sapiro? Gak maksudnya regane piro yo anu manuk apa manuk Garuda manuk gedang biari lho elang yo iso takur-takur ngono takur lek mbayangno gedange gedang biar iku kan ndelole reduwa ngoten to arahmu asosiasimu itu wis meleset mboten kok asosiasi perkarane mbahas gedang jenengan kok muni manuk ngoten lho oh manuk ku yo sak gedang biar kuwi lho lho bayang noe Daniel lek musim adem-adem gitu. Maksudnya lek jodoh kue kok sok. Senengan iku kok. Napa aku lo kok dibanding-banding no karo Niken? Mbok Niken diayu-ayu no nang kono, disembah-sembah no koyok ngono podo anake. Ingin kesini, ya wis tak tumawakku ndak apa-apa. Gak males lah apa aku rono. Lo, sampean kudu gelem ben iso ya. Ngrasakne. Ngrasakne apa? Tak omongi to tak omong. Dagelan emang neng di dagelan ora ndek. Ora nek dagelan ora nek. Tak takoni kene.
Orang nek dagelan iki to kowe karepmu iki. Ora nek. Prop. Dalem ngengek sik. Aku nek ora ning wong wedok ora iso omong. Kowe genteng rene. Loh, aja. Tenan bahaya ambune. Ambu apa? Yo kowe mau jarik apa jarik teles apa? Dalem, Pak. Mah, lapa aku mangkok dilok-ilokno gedhe. Eh, amplokmu sing gawa aku amplokmu. Iya, gak apa-apa lek ngono gak apa-apa aku tak medhek. Hati-hati lo ya dikurangi biasanya amplop. Yo alon nyedhek dalange wis sing alus yo buras-buras dulu. Ya aku iki ngene ana ing ngene gelem ta gak. Gong ning nong ning ning nong ning gong ning nong. Iki manten iki manten mon. Monggo kan. Kowe dalange manten piye jare? Hah? Mboten saged kula. Piye biasane pripun? Aku juga bisa meresak mesraan dengan Pak Probo. Pripun mau biasane dalange manten niku pripun? Cemburu kamu? Enggak. Lalu apa? Jangan cemburu. Saya itu orang lawas. Jadi sebelum niken itu sudah ada Probo. Ngene iki lho aku seneng karo Mas Jepri. Ambune kan ambune Probo enak. Loh, lha kula napa mboten enak? Ya. Seneng kula kali Mas Jepri nggih ngeten iki lho. Nanggap jenengan. Nanggap aku ana dek niken, tontonan tatanan sarwi tuntunan. Sapa ngerti jenengan teko kene dadi tuntun-tuntunan? Lah semu kuwi. Oh, nganu, apa? Penyakit tak tuntun bapakku kan? Oh iya, bener. Itu juga eyangku. Nah, Mbak Dek. Monggo tak tonton ya. Ditonton sarang-sarang ya, Mbak. Enggak ngemu. Apa enggak eyang. Pak Dek. Kula niki lek jenengan banding ini kali niku jelas beda. Kowe kuwi carane ora ayumu iki karena lampu. Ya gak iso wong aku jelas wong bersinar kok iso karena lampu-lampu matane kuwi. Matane gak suwi. Kowe tanpa lampu ora bakal bersinar. Oh, tidak bisa. Bersinar itu menandakan bahwa rasa yang ada di dalam saya, karakteristik di dalam Probo itu bermunculan. Ya rasa kocone lampu kuwi. Rasa apa? Rasa lampu ya ana setrum, ana listrike. Ya gak bisa, Pak Dek. Bersinar apa meneh Probo? Kuwi mesti wong sing sering tirakat. Manggis. 10.000 tiga, 10.000 tiga. Waduh, latene jen ganggu iki. Loh, kula sing dodol. Lah. Kula sing sadian. Sedek, Prof. Pun Mas. Jangan meneruskan bicara dulu. Oh iya, tidak apa-apa. Ben dodol kuni. Apa jenenge? Manggis iku. Niki manggis tok to Mas Jepri, mboten enten liyane. Anu Mas, anggur enek, Mas. Anggur merah. gedang lutok, Mas. Oh iya. Oh ndak. Eh, Ken. Kayak rayunan, uang sing terak rayunan. Uang sing, amu kayak tarake geleman ini kan salindri. Ini tuh jajal. Uang sing tak trisnani tak gawe sandaran ati. Mbo aja satru wae sayangku. Namine sinten Mas? Eh, namine sinten? Budi. Oh, Budi Merongos. Oh, dadi ngene malian. Iku mau. Iku mau janggute, Mbok. Jemok apa gak iku mau? Ken. Wah, gak. Dia dhewe manggis. Gak raup iku kok suwengi. Mbok jemok. Wah, dimu kok ya. Lha iso ora sekatan. Uang sing tak tresnani tak gawe sandaran ati. Mbok aja satru aku lek manggis duit no. Satru wae sayangku. Waduh korona lho Mas. Makasih. Delok Mas langsung melet-melet masal. Dirayu koyo ngono ndane iku mesti gogrok sak kabeh. Kok didumi sak kresek kuwi manggise Mas Jepri lho ngerti yo. Ora apa-apa iki ngono. Iso didol teko omah. Ayo Prof kan nembang wong loro ya. Iyalah, oke, siap. Ndang dagelan lho ana dagelane engko lali. Oh iya. Dagelane ora ndang marorene ning dilendelik. Lha wong gak ditimbali kok iso bali lho mo. Ya kon rene to. Dagelan ngono lek muncul dhewe. Nengke. Pokoke dagelan rene lho. Oh iya. Malam hari ini. Kita sambut mbut. Hei.
Lelah, Eko. Ya, tapi kan iso diperhalus nih kan ojo murine. Kita sambut sam ndak masuk ngono kuwi. Ya sak karepmu lah, terus lanjut. Mbak Sam duwe mbut. Kita sambut dagelan kocak satu ini yang mengocok perut kalian. Wow. Ya. Dagelan yang lagi spiral ya. Mau viral, viral. Yang lagi viral di dunia maupun di akhirat. Iya. Di dunia aja dikek akhirat urung mati kok wonge. Tapi mboten apa-apa Pak, di dunia dan akhirat. Iya, malaikat ben kenal ngono lho ya. Terus iya. Siapa? Iya, siapa lagi kalau bukan? Siapa mah? Cak Komet dan Cak Dodo. Iya, Cak Komet dan juga Cak Dodo. Yo tok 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 yo tok tok. Sira sik ya, engko ben teko kene penting Mas. Saiki tembang ono sing penak. Oke. Kan aku pengen baleni. Gedang kluthuk. Lah. Wis gedang kluthuk. Tok, gedang kluthuk niku penak saestu. Saestu lho niku penak lagune mah. Mah. Gedang kluthuk niku lagune. Ora baleni tembang biyen lho. Napa tembange napa? Anu lho, apa kuwi? Sing tembang Gubuk Asmara. Banyuwangi lho. Gubuk Asmara sampluk pisan kuwi. Oh niku lho. Oh, nadane Mas, nadane. Ya, sampeyan. Ken. Gemiantong rasa malas. Oke, nanti kita bebek-bebekan gitu ya. Lewawas. Enak sing iki lho, mesti seneng Mas Jepri sama anak-anak sakeluargane. Mas Jepri itu yang mana? Mas Jepri yang ini ya, yang Bambang ini Mas Jepri. Jenengan mirengno sik, tenang. Amplakmu sing gowo aku manutaku sik. Perkara amplop ngene iki aku wis gak iso ngomong, mesti manut kono. Tapi berhubung Mas Jepri nguk kene aku wis gak manut iko, mesti nguk aku diamplopi dhewe. Berarti amplopmu tak pek. Jenengan pek mboten napa-napa. Mas Jepri amplop kula dipek niku lho nggih, mengke jenengan ijoli. Ya siap. Amin ora. Cetok prop dalu teh. Dalem? Dalu teh. Kuwi mau apa to lagumu? Gemantung rasa lek niken. Oh, jajar niken benak street teh. Napa? Gemantung rasa kan? Gemantung rasa walas kubar. Gemantung sik Mas Yud. Gemantung rasa walas iki sampe kapan sumpah son anteni. Ya wis lagune sampeyan. Tapi kan kowe melu goyang, galing nembang awakmu nglape. Ayo yo. Lagu apa sih emang? Awakmu nembang karo bapak. Mantung rasa welas iki iso mbek kapan tugasun anteni. Ya. Tapi wae. Rombo kaya gendeng. Ya jare lagune sampean apa, Mbak? D minor. Sik jenengan meneng rian. Kendel. Delok laguku iki ya kabeh wah. Yo. Damar apa lele? Buyar apa iki sing versi Banyuwangi ana versi laku jaran rombo. Masuk lah lah kok aja jaran meneng wong lagu kok lele wis jenengan meneng ae menikmati manggis gak usah lilin lele lilin kok lele ayo jaranan niku mah versi Banyuwangi iki niken kudu jaranan ayo damar apa lele. Oh.
itu diiringi. Boten. Disorai, dikeploki. Loh, enggak maksudnya lok, diiringi lok, dengan iringan komplit. Enggak. Iya dong, harus. Kita ada versi C, ada versi rock, ada versi dangdut, ada versi ayo ah, yuk yuk kita. Ada per- versi yang nanti. Ngkik ngkik ngkik. Ya, oke oke. Iya. Iku jenenge goyang per- tuk gentuk. Goyang jidor. Ngkik ngkik. Tutu. Biasane ngkik ngkik. Lah Pak Dik. Kowe goyang jidor. Jidor ayo jajal yo. Ket apa tuk gentuk tuk gentuk. Ayo kan tuk gentuk. Boleh deh. Probo ya, tok gentuk ya. Nah, dan Mbak Probo tok gentuk ya, tok gentuk ya. Sampean kok kaget lho anu gedokku. Jale, Bro, oleh gentuk. Yo. Kan aku tak pengen, Bro, oleh gentuk-gentuk, Bro. Aja. Ayo, Bro. Lah kok bentang truk-truk ngono. Anu, Mbak, tutup ana manggis, Mbak. Ben telu. Beh, enek panganan jin kesenengan bocah iki. Wah, sergepe cacah mergo enek panganan jek. Nggih, no, jelas. Sumangsa. Yo. Dijajal tok gentuk. Tok gentuk ya jajal. Terus langsung dibablaske ya. Santri aneh. Ini kaya barongan cokotan ini. Kaya barongan cokotan ini. Oh mboten to, ya aja ngenyek to momo. Ya sing nyokot dhek soalnya. Kaya barongan cokotan anggere. Dadekne nggih Pak Dik. Oke. Kali ngetasi Cak Komet kali Cak Dodo. Iya, gadelan itu ya. Iya dong. Gadelan apa? Ayo. Oh, dagelan deh gadelan. Kutuk apa lele? Bersama lagu kutuk apa lele? Damar apa lelen? Damar, damar. Kutuk damar apa lele? Lele. Tapi kira kutuk apa lele? Paus apa hiu ngono kok. Isuk iki kok damar apa? Adoe lho kutuk ambek lelen. Astaga. Udah mau ngisi silinder aku pi. Jangan lagu kok kutuk apa lele. Kadang yo min. Damar apa lilin. Cara nggon aku ku. Padahal damar itu yo yo damar itu yo urup lilene yo urup. Lho la iya Pak De, iku paribasane. Baik. Tak emuk pisan. Kondo maragi blakon kok mun kake sanggup ngagun saben bulan kagun ngakanan kok. Eh teretan pelak, pelak ngocok metura teretan. Pelak, pelak. Deremak. Pelak tau pelak? Pelak, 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 pelak ngocok Madura teretan. Dura mak kabar? Ape, ape. Becek, becek. Oh, orang enak Madura bosa ape, orang rasa bosa Madura. Madura senep Pak De. Sumenep. Oh, iya. Sumenep. Yo, yo, yo. Damar apa lelen? Yo, kidung mangga lah, sumangsa. Sumangsa. Yo, I love you. Harus mengerti Jepri tadi kuwi anek kenangane oh nggih niki mau sing minggah anak-anake nggih putra-putrane kae putrane sing bagus kae lah kae kan cita-citane kejaba bakoba kan dadi dagelan wow niku putrane Mas Jepri. Mas Jepri bae cek Pak Jepri lek kowe arep Pak Jepri Pak Jepri om wo Pak Pak nggih lha nggih pesek sik bapake nduh yo iya to kan iku bapakne kan kon kok tak pangan kok kene lho ya. Lah iya to. Bapakne. Anake mbek bapake tuwek bapake. Lah lapine nikane. Sik ya diselani sik Mas Komet. Oh iya. Niku aku dadelan.
Niki leren sik wonten dagelan. Mulih nak dhewe mulih nak wis entuk. Ya gak mulih. Lah bapakne durung munggah. Eh, nekan lek cetemlungan ya sok ngono kuwi. Ayo. Ya, lungguh sik. Romo keras. Nggih. Trondong-trondong tantan. Semuanya lho kesel lho, ini gampang kesel ya Pak? Apa di penyakit kuning? Oh. Oh. Coba mikir amit ya. Oh banci tuh Mas? Iya tuh Pak, sok-sok kadang ngeten ini. Maksudnya ini kentorannya lanang tapi beda. Iya. Terus setel saya tahu tadi banci lo truk? Nanti soalnya dadi lanang gak percuma wong wedokan mboten enten sing purun. Oh. Nate Pak lo dadi banjir ludruk medun kok ngene panggung dikepri wong sak kampung lho. Sebabnya apa? Lah elek iki. Berarti nak cepet nika tasik ngatasi. Tasik ngatasi. Ngatasi ya Mas. Monggo. Monggo. Oh, jajalan. Ayo Mas. Ngatasi nyapa tuh beripatmu dari siji dah kok so peteng mau so lagi ngono kok peteng berarti kecepetan wow tadi bocah niki banci ya Mas Asih niki tapi kan lengkap lengkap ya lengkap alhamdulillah enek wayangnya enek ngeten ya iso dadi wedok ya iso dadi lanang lha niki saged wedok nggih saged lanang nggih saged niki oh ngoten nggih kantun tanggapane lah pripun to Pak kula niki laki-laki tulen lho jenengan kok
ngomong kula benci piye to karo. Kuwi kok ngene kadane. Trene dalu ngeten iki anggere kliwat jam 12 ya ngeten iki to, Mas. Lah aku ya mikir kuwi lho, Dok. Dagelane metu ra uman mercon, Dok. Wis entek mau. Mercon ra masalah, ambekanmu kaya kebu. Tenan. Diatur napase sing apik sik. Nyuwun sewu, Pak. Arep omong apa-apa iki nggae napas ya. Lah, piye to? Aja ketara kesel menggah-menggah kenemenan rapi to. Lah, niki aja kok. Arep omong sak omong iki kudu nganggo tatanan. Artinya kita itu mau ngomong apa, nah, materinya harus disiapkan. Nggih, supaya artikulasi jelas dan modulasi jelas, apa yang disampaikan bisa dipahami penonton itu biar senang. Kan kelom. Nggih. Penontone ben senang. Karena aku wis ngatur napas to. Kowe ta ngomong kene tak tuwapoki pitung dina pitung bengi engko. Kowe sapa ya dibagi omong. Iya, Nam. Lek kowe ngomong padahal ngomong nggih kula nggih bagian ngomong ngoten lho, Pak. Lah ya adil kudune ngomong. Adil dadi enten Pak bagiane piyambak-piyambak. Saiki meneng ngomong ya. Nggih ta kok. Kemen omong. Nggih. Nyuwun sewu, Pak. Rong cetha. Materi ini siap to? Siap punan kula niki. Sedaya pun kula klumpukke sak gunung kok. Ya, Mas ya. Iya toh, niki kanteng dalamnya Bapak Jeffrey luar biasa. Wah, teng mriki masyarakat guyub rukun, sami nyedulur, ya met ya. Alhamdulillah, niki bos buah, nggih Pak nggih. Buah yang luar biasa istimewa, ya met ya. Napa melih masyarakat mriki tansah guyub rukun, nggih Pak nggih. Pak Sun lepiye? Lagi terok kempo, pernah kok ya menang wae lho. Engko ganggu. Ya ora ganggu Mas Te. Bage benage ngono lho Mas. Ora sahur manuk. Sahur manuk ngoten lho Pak Sun. Dadi di sini daremu kene kon menang. Lah, maksud saya tidak seperti itu Pak Sun. Ya minta ngomong. Maksudmu bagaimana? Jenengan jangan membuat singa tidur yang bisa tangi Pak Sun. Wah. Waduh. Tangi. Singa ya, singa. Tahu tadi singa ya? Singa banci. Aduh. Singa banci. Kok singa banci malah raja singa. Ya anggone penyakit niku raja singa. Maksudnya niku sahur manuk ngoten lho, Pak. Larang ngomong. Dadi setelan. Lah, setelan ngoten lho. Umpan cemes. Umpan cemes sahur manuk dadi enek bagi pinaki sing penak. Dengan sumbu pendek. Nah, ngoten lho maksud kula. Ampun guceng lho niki serius lho. Oh, tenang ngomong, Mas. Jenengan iki wah nek boten niki alhamdulillah dalu punika saged tinimbalan kok teng dalemipun Bapak guru kok dalu punika wonten ringgitan nggih menika dalengipun kok Pak Sun Gondrong ingkang guru kok ingkang kawentar teng pundi-pundi kok monggo sedaya kemawon kula aturi guru kok gampang apa nggih sahur manuk ngeten niki nggih alhamdulillah masyarakat sahur kok enteng kormone kukru Pak Jepri kukru kok Pak Jepri kok kok buah Pak Jepri kukru gue ini ditanggap ditekannya ada kok Pak Jepri kok gitu maksudipun boten kados mekaten Rama Sun ingkang kula cintain sermu piye sermu piye cipok tenan lho maksudnya ki ngene lho digongi sing penak dadi omong sak omong ki. Wow, oh, lah ngomong ngono to. Maksudnya nek gonge penak. Wong lek budaya mesti ngerti. Ngertos. Nek sing siji omong sing liyane melok ngegongi. Nek wong ora seni ora ngerti le. Mboten ngertos. Ya iya, nek mboten kudu digongi. Nah, kados jenengan lho, kadang jenengan ge leres lho. Lah iya to. Kala-kala kok ge kleru. Bapak Ibu ingkang tansah kinurmatan. Dalu punika wonten ringgit purwa. Wujud kabulipun nggih menika teng dalemipun Bapak Jepri. Enak. Engkang resmiaken nggih menika gudang buah. Monggo buahipun dihurukne tukang gong. Rame to? Alhamdulillah. Rame. Sirmu piye to? Kowe karepe dadi wong wibowo kok ora dadi wibowo. Nyuwun sewu kula urus niki. Mas, napane? Sampean kalih kula niki tiyang seni lho, Mas. Padha-padha urip ning isor terop. Ning dhuwur panggung mbok ya koyong. Rumangsane sampean gwedhe terus aku ra wani ngono. Mangsamu. Jenenge wani maju kabeh. Maju. Maju. Ajar. Sik sabar sabar. Ajar. Kekeluargaan Mas. Kekeluargaan apa maju? Bareng kok. Kok tak tuwapuk combe kowe iki. Lho, lek jaremu nek mak wani. Mas nah, ya kok kok tantang. Lah ya gedhe gendeng kabeh to. Guyon Pak Anggit kula tak tantang kono kok ra wedi ngono. Lho lemak tok mosok wedi karo kono. Aku ra wedi aku minder cacah iki.
minder apa? Iya nek sing anu kaya kae lho sing gudi nggawa gong wak tel kak kene kembung ndasku. Mulane sing apik apa? Wis kowe ndang ngomong, ndang ngomong. Lho ya omongan wong loro. Wah, aku gah, aku nafsu aku. Lho aja nesu lho iki ditanggap wong kok nesu iki nyapa? Wis kadung penak ning kono disambut kali. Kowe iki kancane kometi kan guru. Nggih. Guru minimal kan digugul lan ditiru. Nah, dia itu tahu yang namanya ilmu bab perguruan yang ngerti. Lah, guru kok bolas-bolos sih guru apa? Lila kok bisa. Anak murid itu bersifat kompetensi ya, Mas. Nggih. Diarahkan menurut bakatnya. Berarti kowe bakatmu apa ngono lho? Nah. Nah, niki bakatnya tetap njejoget niku wau. Ngoten nggih. Nggih. Lah nek kula lho karuan. Saiki nek dadi MC iki kaya komedi lho. Mulai MC orkes ngene segini MC manten mampu deh lah ra percaya lho la dingi MC marotuane minggat kok e ra percaya piye MC apa marotuane tukaran di MC ini minggat kabeh lho Pak lah aku ya gregeten kok lha nyapa lah bendina dina-dina kok tukaran eh kono tukaran padu karo marotua wedok tak MC ini sisan tukaran di MC ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin. Salatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillahirrabbilalamin. Salatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mas, dadi ngeten ya Pak, sambutan apik ngene iki lho. Mukadimah. Dadi kowe iki ora ngerti jeneng. Lah, mboten paham. Ngerti ora paham kowe. Dalange karo teori. Lho, sik tok rungokno sik tok. Aja nyalane dhisik rungok. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jelas kalimatnya. Lah, jelas. Lek kalimatnya jelas Pak, tapi iki salah. Sik rungokno sik rungokno. Piye ta iki? Alhamdulillahirabbil alamin. Lho iki lho. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aduh. Lah wong kata-katane salah kok jenengan. Lah niki lho berarti sampean iso. Kok pasun bareng ki yo malah ra melu. Sing bener piye ta, Dok? Ngene lho, mulane ta wong ki ngaji, awor peni sepuh, awor kiai, aja kaken remi ae kuwi. Dadi iso amur kiai kaya kiai. Ijeh. Mas ajar-ajar. Iso. Lho iki saged ta, Pak? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah niki nggih sae niki. Apa lek iki? Saene monggo dijotosi. Piye to Pak? Kula kok malah kleru to. Lah ya balenono neh urung kleru lho kowe iki. Mari jenengan gugupi wong kok malah iso gugupi repotno kancane jenengan. Apa gugupi to Pak? Kula paling tidak iki ditanggap iki kowe kok. Kula ki ndredekan kados pitik potong nek krungu disentak atau terus ngendrek ngono lho. Ayo disentak. Ampun digugupi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok padha mbek cangkemmu ya, Mas? Allah. Ya semi, wong sik waras kok diajak. Ya padha kok ya. Paling tidak ki awakmu ndonga apa? Menika Pak Jeffrey ingkang gadah R di buah. Paling tidak jelas to kok ki main tenggene bos buah awake dhewe mantuk kok kene gawani buah. Ya ta wong bos buah. Nek kok nganjuk kene, lagi main gone bos anu beras, mulih gawani beras. Sing repot tak pengenane keto. Piye? Ditangkap juru kunci kuburan. Aja tiga ni opo. Mulai entok maisan loro lo aku kaya. Kau ni batangmu. Ini pun ngapun tuh Pak Boten ngoten kok. Awak edwin yang kini kini binga. Gue ngomong maisan loro jabelen. Kau kenapa? Yo boy jabelen. Oh Boten maksudnya entok maisan loro terus tak gua. Oh, Boten sias, Boten sias, Boten sias. Boten Pak Pak cuma tadi Pak. Dagelan arang-arang lo Pak. Lah mati. Akeh sing dok. Mati lho. Mati ta romangku. Ngono kok nek nang kono-kono jere kulun nafsi ndak ikotil maut. Sopo? Semuanya sing segala kedunungan napas ki bakale mati. Ora percaya anakmu kon nguntal kul glondrongan lak mati. Iya, kul glondrongan ya bongkok. Ya maksudnya ki yo mati kena mati eleke kare apike. Iya iya iya. Wong mati yo aku tetep milih nguri to. Ora wis tak jabel kok. Dadi mati milih nguri. Amit-amit jabang bayi, amit-amit jabang bayi. Mati kira guri kira anak uang lho dok. Ya terus no. Gih, alhamdulillah dalu punika tinimbalan teng dalemipun Bapa Jeffrey luar biasa pasugatanipun lagi teko sambutane banyu mili buah opo sing gak metu luar biasa. Endi? Eh,
Oh iya. Nggih, pancene buah segala macam buah ya to ya. Buah teng wingking tumpuk-tumpuk. Emang gak kotak to. Mangga tumpuk-tumpuk, alpukat tumpuk-tumpuk, bareng kene lungguh ora dikei. Wih, ra kena ngono. Neng kula syukuri setunggal, Mas. Setunggal. Nyuwun sewu, Pak Sun. Yeah. Nembe mlebedheke langsung rokok diparingi. Nggih, sing enak niku kopine, Pak Sun. Jos. Kula ombe, ya ampun. Enak to? Pahit ora kaprah. Ya jere jalukanmu pahit. Wali paling mboten diparingi gula. Lho nek nang kene ngono pahit ya tanpa gula. Wali pesenku ya ngono, Mas. Berarti hafal kalian Mas Jeffrey. Nggih hafal to kok. Niki gadah karyawan kathah lho, Mas. Nek mboten salah karyawane 30 lebih. Lah, ada yang paling senior. Sopo ae penek karyawane cek nom-nom. Kudune sampean hafal. Kayak mau cek nom-nom sing nggawa buah manggis mau cek nom-nom. Wong mriki nyuwun sewu Pak Jeffrey karyawan kok rondo tuwek dipateni. Lho ngapun ae. Maksud dipateni rasane. Ora tarik penake. Niki karyawan dereke Pak Jeffrey nek gak salah mulai tahun 1902. Lah sik sik nyuwun sewu Pak, nyuwun sewu Pak Sun. Sik to, sik to. Kowe lak umuke aja nemen-nemen to, Mas. Lah saking suwene mun senior. Buah RC niku berdiri sejak tahun 2000. Saiki wis 20 tahun Pak Jeffrey ini. Lah terus saderenge Pak Jeffrey niki bapake Pak Jeffrey niki sampun dereke karyawan sing sepuh dhewe sapa? Nggih, mpun nenten sing senior Mbah Saidi. Anak mboten percaya monggo Mbah Saidi katuran Mataram cah. Kowe kok apal Mbah Saidi iki lho? Lho piye dereng ngertos to? Dereng ngertos sing ngampun ndi? Nika. Lah. Nah, nika. Mbah Saidi ngacung, Mbah. Alah-alah ganteng lah tepuk tangan buat Mbah Saidi. Bisa kaya Mio lho saiki. Kok iso Mio iki lho? Mio kayak metik gak tanpa gigi. Lambe ngomong saking seniore. Dale terusno nek lek anu mang dadi MC. Dadi MC sing apik, Mas. Lah meneh MC ini anu niki bintang tamu penyanyi. Misale sak durunge ra kancane sotik. Sotik menawa tak sotik niku Pak D kalih kula to. Sotik nggih, lah nek brutin niku misanan. Oh, gitu. Kowe iki anggere wong kondang kok mbanggep dulur to. Nggih ngoten iki lho. Oh, dadi nembang kaya rumah barang iso. Oh, saged. Pamane MC, MC kaya rumah, okay. Terus sak nembange sak dalile iso. Oke. Okay. Lengkap. Lagune apa? Lho karek aku no, Pak. Duh. Wong titi patan nempo tangkleti pas. Lah paling kakek kan MC dulu. Yo, MC. Awakmu kaya kene bintang anu, bintang tamu. Penyanyine. Ha, iya penyanyine. Ora kuwi jongose. Oh, jongos. Begindong to. Eh, kira bikin dong. Jongo sih cara nggonku gedibal. Pembantu sak ngisore pembantu. Baik saudaraku semuanya. Malam yang sangat luar biasa. Malam yang sungguh istimewa. Tak panggilin salah satu artis kondangnya Jawa Timur Indonesia, Cok. Mas, guyumu kedawan, Mas. Guyu sithik wae wong paham lho Mas, kedawane malah kaya ulur-ulur lho Mas. Sing genahe sithik wae. Oh iya to ngono. Iso MC malah kok bareng sae. Baik saudaraku. Tak panggilin salah satu artis kondangnya Jawa Timur Indonesia. Ada siapa dia? Artis yang satu ini hadir dari wilayah Sidoarjo. Piye to, Dok? Kowe MC rong tau dicipok ndasmu kowe. Jare mau kaken. Lah nek ngono kuwi jenenge guyune guyumu kesithian, Mas. Guyu ki aja dawa-dawa, aja sithik-sithik. Sedengan. Sedengan. Piye to, Mbak Lambu? Sedengan. Piye to? Cangkeme kaya tombro. Tak kowe. Tombro sak menten gedene terus pancinge sak pinten lho kok. Baik, malam yang sangat luar biasa. Ada salah satu artis kondangnya Jawa Timur Indonesia. Wonten sinten punika? Hadir dari wilayah Sidoarjo, Jawa Timur. Ada siapa dia? Yo. Tak panggilin sama-sama. Teklan loro padha gobloke. Tapuk sisane malah kaya wong potlok kae sing penak sing genah no lho. Tapi lek Mas Komet suarane pancen apik lek. Nggih. Nek cara karo rumah terus enek dalile ne Mas. Roba. Oh, paling tidak ada instrumen di situ. Iya, gitu. Rokono. Dadi awakmu iki gak mikir-mikir purel tok. Wong purel yo nggo jagani dheke no kok padha. Piye to kok iso. Kemarin ini dipengen mulai. Hei, harus yang tiga itu pengen mulai. Lah, kenapa? Jak ngerum.
Eh mas, instrumen ya mas. Anu, anu jare pengiring lirih ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Roma amat armet tuh ngono kae terus kaya kering-kering. Kering mlaku-mlaku mlampah lirih mas. Dalam kehidupan manusia tentunya kita harus bisa membedakan mana yang menjadi hak kita dan mana yang menjadi bukan hak kita. Untuk itu sebuah lagu yang berjudul Adu Domba. Domba siap. Domba siap. Aku dadi apa? Domba no. Kalau Pak E wedhus. Wedhus wedhus. Nanti nanti kalau saya. Seto, iki Pak lagune apa? Adu Domba. Ah, dombanya siapa? Ini. Oh. Kan lagunya adu domba mengadu domba saman gerak adu domba gimana mbak propo kan mas anek ya ra kendangin lirik pargoy yo saya aku ra pargoy ya orang aku jadi apa? Domba lho matur pun mas domba bincang paringi domba ini berangkang saya rakyat tau kena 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 ini nih mas saya domba kan oke domba itu kan berangkang iya mikit neng sort loh ngesor kono. Ah. Kok rada tengah-tengah. Rada tengah. Aduh domba. Cangkemmu ku ya tunggal. Aku wis kudu ngerti domba. Mikir dalem kono. Ya, berangkang. Dadae dom itu kan punya nama domba. Aduh domba. Eh, tak celuke domba. Domba. Loh, dicedhek mik no mikir nang kono. Pasun. Domba. Pasun. Nah, ngatek neh. Loh, domba blengkung ngatek neh no. Lah, ngono. Domba? Iya, Lek. Loh. Nah, kebalik neh lah. Kowe jenengmu sapa, Mbah? Tamsuni, Lek. Ya. Asline sing dapuk. Sapa, Lek? Jenengmu lho. Kaplok ya. Domba, Lek. Ya. Adu domba mengadu domba, domba dipertaruhkan. Adu domba mengadu domba, domba dipertaruhkan. Adu domba, dababa domba. Domba aduh domba aduh baba baba domba aduh domba mek aduh domba mek domba domba mek mek bojone karo kene dadi wedhus ya nggo cicilan bang mek nyampok eh aku golek sing penak nang ngono liyane sing aduh domba kan mboten enten to renek niki ngaten pasun nyuwun sewu. Ambekane repot tapi tekan lemu. Ayo gampang kerontoran. Lah nggih, Mbok. Apa lek mbayari Dik, Pak? Nggih, anu 500, Pak. Niki kirang lho. 500 sih bayar ping kalih. Enggak nemen trep ya. Tapi rong dagelan bayar 500. Ya ape wong anak buah ketuane Komet. Lha nggih. Oh, sing ketuane kan Komet. Nggih. Koordinator kan diangkat Komet. Lah, tapi 500 rong tanggapan. Lah tapi kan tidak manusiawi, Pak, seperti itu. Harusnya kita tuh dimanusiakan. Ora gelem sesuk aku ngejak wedhus ae. Wedhus tak pateni kabeh kok. Mas niki ngaten. Nyuwun sewu saderenge Pak Sun. Niki nyuwun sewu niki wonten pamrutan saking ingkang ngemengku gati. Iya. Nggih menika Bapak Jeffrey. Sik Mas iki ana layang yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Bujangi pangapunten bujangi kula nyuwun gendeng gobok asmara. Gendeng menika kula aturaken dumateng Bos RD Buah Pak Sugeng Jeffrey Arianto lan sederek kula Pak Yasun Kaliboto. Sun matur suwun bujangi saking kula Kang Tri S. Ojeh Kang Tri S mbanwun. Saestu Pak Sun, menika wonten pamundutan langsung saking Bapak Jeffrey. Napa? Menika badhe ngersake nyuwun sewu Mas, mangke Cak Komet kula suwun koriipun, ngoten. Oh, ngono. Mangke nek kori sae, mangke Cak Komet ditambahi 750.
Yo, padha to. Oh, iya ya. Wis tone apik tambah 750 gak gelem kene Jonegoro lu wong tuku bensin lho. Lah awakmu lu kapan ketemu Pak Jeffrey lu kapan? Lah wong bar jagung teng ngene daleme Pak Jeffrey. Kemah Mbah Mudin dudu Pak Jeffrey. Mbah Mudin pun kondur gantos Pak Jeffrey ngok. Lah kemah dudu Pak Jeffrey kami tuwa. Kami tuwa pun pamit Pak Jeffrey bali. Lurah teko kemah Pak Lurah. Lurah keturan. Ibantah berarti nek bener arep arep ditambahi kali Pak Jeffrey 750 lek salah cepot dasmu gak apa-apa gue pengalaman rungan lo dagelan meturang gue ndas gak apa-apa met orang so raup lo orang apa-apa ini kisah itu lo artinya ini korek bisa lo malah nanggap asu ini piye aku gelem korek sing ngartekna apa lah lho lah klem ora nek klem antuk lah lah cocok lho lah ya aku didukani Pak Jeffrey malah mulih gak cair pamundutane Pak Jeffrey to kersake sampean kori lah ya klem ora ngarten nek klem antuk eh iya ya met kowe iki kancaku lho mas eh met aja ngono met kok ayo nek klem eh kok met imah kok mah eh artene nek kok met lambemu gileni ya sese kok eh kok ora sasane nyuwun sewu Pak Sun nggih nyuwun izin nggih kori klem siarno to lho disiarke lho terhormat lho mas kori ini kok aja main-main lho nggih nggih wong gonku kori disawer 7.500.000 lho mas wah biar 7 tahun rapopo ya nggih baik hadirin sepenuhnya berbahagia enggak akan dicara salat jingguan kepada gue pembacaan ayat dan kursi yang dibagikan oleh teman saya pengkori yang satu ini saya datangkan dari kota Bojonegoro. Mari sama-sama kita sambut pengkori yang satu ini. Ada siapa dia kalau bukan Cak Komet Hasan Sadikin Bandung. Kepada beliaunya waktu dan tempat kami persilakan. Monggo. Piye? Tunggu. Kok aji men sing kori? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Cek. Amet Pak, mike gantes. Halo. Loh, sekecone iki Pak Amet. Tas lu gede niki Pak Amit nggih. Cek lu lu lu. Kalih mawon Mas ngeten kesane. Wih. Kori kok nesu. Sida apa ora kok? Sida Pak. Bismalam salib salipan nabarajib bis malam salib-salipan nabrak jeep korbannya gak wakeh menunggu ada banjung walau sangan total seko pecel ada penjual asongan total seko pecel gak nganggu kulupan barang kulupan godong telo godong jati kasar kulupan godong telo godong jati kasar apa ya kolu kolu ra kolu leken kolu ra kolu leken reten kowe ngomel kaka kola sabreda fanta aku ngombe aku kaka kola sprite fanta aku sodok ini sodok kono sodok ini sodok kono sodok deh si cagi ini kori apa jole apa sih ngongkon siapa ya tak sambung ya. Nggih. Belake Mas. Eh tanganem tepet basa. Kulon fresh care. Kulon kota tulung. Yeah.
Selamat malam, Mbak siapa ini? Selamat malam. Ya, perkenalkan Aliando. Aliando? Iya. Setahu saya Aliando itu kurus. Ini Aliando ada kepanjangannya. Apa? Aliando Bandar Miras. Berarti? Berarti ya serdadu lah paling gak. Mbak Nanda ya? Iya. Asli dari mana sih? Dari Tulungagung. Kamu malam ini cantik banget. Ah masa? Iya. Terima kasih. Ya sama-sama. Aku gak sendirian dek. Lepasin dong dek, jangan dipegangin oh, terus. Gitu. Aku kan izin. Izin? Iya. Malah. Aku gak sendirian loh. Kamu bawa ingon-ingon apa? Nanda. Itu ada kirik. Oh ini kirik? Iya, coba ditanyain aja dulu. Bahasa kirik itu bagaimana? Apa kabar? Terus. Mbak Nanda tadi sampai sini jam berapa sih? Jam setengah delapan. Oh jam setengah delapan. Ya tadi ya. Soalnya munyer-munyer. Oh munyer-munyer. Tidak ada Sherlock. Wah, karena di sini kesasar ya? Iya. Iya. Tadi nyungsep-nyungsep juga. Oh, landak bareng sama saya. Tadi naik pesawat langsung Bandara Baru. Oh, pesawat yang terbang itu. Ya ndak no pesawat telepon tadi kring. Ya pesawat. Umumnya wong wedok ya ngajak pesawat terbang. Lah iki nyapa wong ditakoni kok ngene iki. Lah katanya bahasa kirik. Ya bahasa kirik seperti itu. Oh, iya. Dek Nanda. Iya. Ini di Dusun Sawur Desa Mojosari, Bulusari, eling desaku kono nyuwun sewu. Alhamdulillah luar biasa masyarakat mriki tansah guyub rukun, saged manunggal teng mriki luar biasa. Dungone sampean kanggo ingkang ngemugati Bapak Jeffrey napa Mbak Nanda? Nek kalih kula kan nggih mboten lek bapak. Oh lah, pripun? Mas nggih mboten. Lha napa? Lha tak nyeluk napa? Om. Kemawon. Mas Jeffrey kok ketok tuh? Yo Mas po. Nggih, nganu nggih mboten tek. Napa nggih mboten tek? Nem nggih mboten. Kita SMP kok. Oh niki. Cocok nggih dure kalih kula. Pundi SMP? Lho, nandan iki bare SMP SMA niki. Wah. Pun lulus lho, Ma. Iya, ya wis ngono lho. Kuliah teko kono iki. Dadi protes. Nyuwun sewu, lek cara mono jujur doan niki cocoke lek padha dhuwure niku pantes. Coba ta. Coba gandeng dik lho, mlaku-mlaku lho. Wong nek sinandrana kados lho, sing lanang kaya Arjuna, sing wedok kaya Sinta lho. Arjuna? Iya. Ndlosor. Sandelasar. Lha masuk Arjuna gedhi. Lah nek nek mbiki nek mbiki. He he he. Arjuna radi. Gendeng. Lah wong kok diambung. Lho. Sing kudu ngambung garangan sapa? Coba mlaku. Heh, woi, mlaku. Kaya siji ngene ta, Mas. Ora trek sayange ngono. Iya. Heh, ya mlaku. Lho, ya ta, lho. Nyuwun sewu Mbak Nanda. Nggih. Tumbas teng peken pinten ngoten iki? Sedah. Wah, teko aduk-aduk dadi kirik to Mas. Lah iki nek gandeng lho. Lah piye dadi gandeng iki kok kaya ngene masuk lho. Kok kene tak candra lho. Sekene sing lanang kene sing wedok kene gandeng, Mbak. Gandeng. Yo, Dang. Malam mriki. Nah, gandeng. Wes dumugi wahyaning mangsa kala. Nah. Tumaweng kodrat ingkang nah. Pamasaning Gusti ingkang murbeng tumati. Ingkang putri nggih menika kados Dewi Sri Kandi. Ingkang putra nggih menika kados Sri Bombok ingkang ahangap. Si Bombok notal kowe iki. Lah piye sing wedok ketok ayu lho. Kok mboten nyuwun sewu mo, kok mboten enten anu nggih kesetaraan lho. Dari tinggi saja tidak pas lho. Madhep rono Mbak, madhep rono. Lho. Nek disawang ku lho gek enek keserasian. Mosok sing sing wedok dhuwur banget, sing lanang kok endhek iki piye to? Lah engko ya sesuk pas dhewe to. Ngene carane mben pas. Coba Mbak Nanda madhep sini, komat madhep depan. Cekli tangane. Terus dirayu. Iya to dirayu. Oke. Ben ketok imbang, carane siji. Tak bantu aku sebagai kancamu. Oke itu. Oh, makasih loh tuh. Oh, kalau gini sudah. Nembang. Oke. Bila kamu. Os. Nadanya mas. Asik. Terus dirayu, gimana oke? Yes. Bila kamu di sisiku. Hati rasa kok kecepet tadi aku. Aduh, nyapa lho, Dok. Piye? Wah, suaranya kok terus ya, Pak.
Waduh lagi pecah sok. Ndak pliket ora. Iya. Ayo diteruske penak. Ono pundutan ya, Cek ya. Nggih. Ono pundutan gubuk asmarana. Bersyahdu gubuk asmarana. Lho, ya apik ae to. Nggih. Sah-sah saja. Gitu ya. Heeh, no. Nyapa lah awakmu? Aja fanatik. Nggih. Hai monggo Mbak Nanda, katuran monggo. Lima taku kelingan. Yen lima aku kelingan ku bukae senggae buah yen taku leren ya iya nopo jaga kapan tulisan warna abang tandu isih lega Dene cuma nenggape. Oke. Saya singkat dengan ini. Putri, sing imbang dure. Dia, Jija, Melini, robot. Robot. Ini kan. Proborini, Pak. Proborini kok Proborini toh kok. Robot. Takutlah robot. Robot. Sop. Robot yang sama nu remote neng di mete. Duh. Hello gue ya. Monggo Mbak robot. Iya sinden gendeng ora leh ngadeg. Kula remeni nderekke Pak Sun ngeten iki lho sindene ayu-ayu resik-resik. Ngadeg. Yo. Nah, nah napa? Meri ora ngadeg meri dhek. Mboten saged ngadeg. Kula tekne, Pak. Ya ampun. Pak Jepri naik panggung. Pripun Pak De? Maka Pak Jepri naik. Mas Jepri. Oh iya dong. Ngeten buah pir payah. Buah naga pun siap. Nah, ini setelahnya Pak Jepri tau. Anu Prof, we dalam. Sing mimpin kono. We mimpin yang ngarep. Kulo. Wah, gak ngerti we ini. Lu pasangnya Pak Jepri. Mas Jepri, masalah. Kulo niku lek mimpin teng ngarep niku mboten kuat. Mbah nuwun. Matur nuwun. Lho iya kan, durung mimpin awis sembah nuwun, sembah nuwun. Iya. Ya, sabar. Lagi saulan saya nangkap RD buah tok no ya pe, ya umroh. Terima kasih, Bos. Ya ampun Mas Jepri, terima kasih banyak. Semoga rezeki lancar. Amin. Usaha semoga lancar. Amin. Anu, Mas Jepri diaturi nyanyi. Nembang, nggih. Silakan untuk memilih siapa pasangannya, Mas. Monggo Mas Jepri. Niki kan pun gerudukan sak menten akeh bidadari-bidadari. Monggo nembang. Oh, aja robot. Niki malam hari ini punya jenengan, Pak. Jenengan los mawon. Napa? Los. Nembang napa Mas? Wow, nak teng jero boyo. Mas kula pengen aja tiba-tiba deke terus yun ngawi. Lewung. Oh, medion ngawi bagus. Lewung. Lewung Pak De. Medion ngawi saged Mas. Medion ngawi. Medion ngawi. Oh. Oh, nggih, sip. Sip, sip. Yen aku kangen to. Ya anu to, Kang. Sri Uning mesti kok tuban. Lha lha apa kok iso Sri Uning iku? Medion ngawi Prabu to. Duduk. Jenengan meneng ae. Medion ngawi. Prof, medion ngawi prasinge to. Saben bengi gitu. Alah. Duduk kok iso. Medion ngawi omongan-omongan apa? Medion ngawi sing
neng terminal Metion Ngawi. Neng terminal Neng terminal Metion Ngawi. Kok gak pas aku kok mahmu pas kok. Om Dadak ini cangkeme rada keliru Om Dadak. Iki ndonga. Iki tolak udan padha gelar. Gak usah neng Om Komet. Lah pripun? Langsung. Pasangane sapa Mas? Napa niken napa robot? Lah niki kadung jumeneng nggih. Lah gantosan. Niki kale probok. Awakmu payu. Awakmu payu. Ya piye to? Iso dianggep koyo lonte ae. Sabar, sabar. Payu iku lho payu kabeh payu Pak De. Lah iya iya. Wong dikancani nang kene. Asline jenengan kepingin sih dia tambah aku. Lah Rama niku pripun niku kami buat nggih semua. Rotone ke tengah ngono, Prof. Weh, robot iki diatur angel ya Rama. Tengah iki lho Pak De tengah. Ya ampun rek. Niki lho Om Komet niki lho delok enek ngejok-ngejokne kula mboten kados jenengan. Kula niku ibarat buah. Semangka tanpa biji. Nah. Terus niki kok malah dipayu-payuno. Lah nek niki niki pir paling tidak. Pir yang dari impor. Terus durian. Rasanya manis. Jobone koyo kasar. Heeh, koyo kasar tapi di dalamnya manis. Masalah. Lanjut buah naga. Buah naga. Iya. Rasanya segar. Pas dibuka. Vitaminnya banyak. Dibuka sekur regane ya larang. Larang. Niki. Napa, Om? Apel. Apel? Apel lokal. Apel lokal. Sing seger, seger. Dicokot gembus-gembus. Iya. Enake apel Malang lho, apel ijo lho. Apel Malang. Apel ijo lho. Loh, lah ini ikut omong. Ini buah ini. Buah apa? Ini. Buah apa? Simalakama. Lek proboke blimbing bosok. Kok mesti to mbok sing elek-elek lucu ngono. Lho Pakde iki blimbing bosok, blimbing bosok jenengan apa kesemek e beng. Kae pasul karo sampean kita strip, Mbak. Pecele pasul sia-sia karo sampean. Gak usah nganggo apik, cangkeme apik. Gak usah nganggo mic. Ayo wis wis. Aku kadung cah cair. Niki datas nggih, Mak? Medion kami nggih. Medion kami moko. Pak Jepri karo Mbak Probo. Nggih, kabeh no Pak De wis kadung ade. Kabeh joget ambek anak-anakane. Beh, ngene lho. Mengko Mas Jepri ning tengah puter ana. Nah, dimelek ngono lho. Oke, siap. Ngerti apa ora kowe iki? Nggih, Pak De, ngerti Pak De. Ngomong yo. Yo, siap, Parade. Pemimpine Probo, Probo mlapungetan-ngetan, mlapunglon-ngulon. Yo, sat terbiak. Lagi ya, Pak De. Pak De, Mas Jepri lagi ya. Sekali lagi. Iya, sekali lagi. Lewong. Lewong Mas Jepri. Permintaannya lewong. Boleh. Harus dipinangi. Dimarak wiwite mulai jam 10 kan? Nggih. Krone nek acara orkesan sore. Nggih. Nggih. Jadi hari ini los. Krone sik jam 1. Loh, mboten duit malih, Lewo. Enggak, ganti peserta. Wajek. Menika Pak Jepri Junior. Sapa Pak Jepri? Lho piye saking fere karo bapake, Mas Rian niku. RD niku kan dari Rian. Lho, Adijah. Lho, niku lho. Kowe yo jumenang. Dadi lewong sing nembang cah papat. Nggih, Mbok. Nggih. Sinten? Adijah karo Nanda. Kula? Heeh. Lah kula, aku lungguh ya. Iya. Oh iya, dhewe lungguh ya. Robot ya pangane ngono. Oh, di sini. Oke. Banggar. Ya wis, kula sing lungguh nggih. Kok robot? Lungguh. Wis dak karepe ten. Wapuk. Probo Pak De. Sabar, kok piye ta? Ya saking sayange mbak aku. Sabirin. Nah, bener karo cah cilik ya. Anu bener anu niken. Wis, ora apa-apa kita urus. Jangan panggil aku anak kecil, paman. Paman. Ora ngerti ki sapa? Ledang. Ki ngono boboboy. Kok boboboy? Opo ta? Panggil anak kecil boboboy. Duh. Sipa. Sipa. Ladu sing de ladu sing. Iki ngono ponane. Ladu sing. Lalah ladu sing sombong. Lha iki lho. Ki sapa? Ki sing. Anu. Diatur ki yo. Tembange lewong. Enggak. Lewong. Dadah. Sinten iki sing anu? Sing sinjok, joget, joget. Ae. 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 Bari. Waduh. Lomba. Ayo.
gedrok ya, gedrok ya. Dadah nanti, dadah. Masya Allah. Dah. Nek tadi, nanti. Wih. Oh, dari patung mas. Berarti musik mandek, kono ya mandek. Oh gitu ya. Iso itu. Api ya. Jadi tunggu bareng ya. Berarti sing mandek iku momo kok ana saweran kok keri mesti ra uman saweran. Oh, gitu. Kok pancene wong kabeh ana musik. Kok banjane. Langsung tangi. Sing arep nyawer sapa? Ayo, Pak. Yo, yo. Lanjut. Lanjut. Di power dah. Oke. Salus ngono. Nggih, makasih matur nuwun. Makasih. Terus bapak niki mboten pati butuh. Nggih, sini. So thank you, Mas. Entekno, Mas. Aku iki penghantar. Makasih. Yo listrik e penghantar. Iso. Penghantar iki dadi ora enek sing nyawer. Alah-alah. Para bapak. Dulu. Ayo siapa? Mbak, kok lanjut gara-gara nggih? Mongkong